Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansyur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Mohon penjelasan, di desa saya sering terjadi kecelakaan hamil di luar nikah. Iki gak kecelakaan iki. Kecelakaan niku loro gak disejo. Wong iki enak disejo kok kecelakaan. Tabrak mobil iku loro gak disejo. Wong hamil iku disejo kok kecelakaan. Hamil 8 bulan baru diijabi. Sahkah pernikahan itu? Para ibu, tiang niku nek dereng nate nikah sah, dereng nate ngincipi, niku jenenge perawan. Wong lanang nek dereng nate nikah sah, dereng nate ngincipi, iku jenenge joko. Iki hukum Islam lho, hukum Islam. Ana bocah lanang bolak-balik kumpul wong wedo, tapi durung nate nikah sah, dereng nate ngincipi, iku jenenge sik joko. Wong wedok bolak-balik kumpul wong lanang wae sampai duwe anak, dereng nate nikah sah, dereng nate ngincipi, iku jenenge perawan. Jenenge perawan. Dene ku nek cara hukum Islam kecekel, iku sanksine digepuk ping 100 dibuak setahun. Hukum Islam. Tapi nek wis tau nikah, nikahe sah. Wis tau kumpul suami istri. Lah kok sing lanang selingkuh? Nggih. Niki para ibu, hukum Islam dibalangi watu sak matine. Semenoko wong wedok wis tau nikah sah, wis kumpul mbek sing lanang kok selingkuh kecekel, iku dibalangi watu kira-kira gedene sak jempolan sikil sak mateke. Nah, para ibu,
Neng Indonesia ku terlalu longgar. Wong selingkuh dirazia, diberi pembinaan, bareng ngono dicungno selingkuh maneh. Dirazia, diglendeng neng polisi, diberi pembinaan, culno selingkuh maneh, gak iso waras. Dan sakit. Tapi ini umpama ini hukum Islam ini ku digawe. Betul tengah lun-lun dicancang ditaleni rasa. Wong sak bupati ini sak kabupaten konteko ini ngalun-alun kabeh. Gowo watu sitok-sitok sak jempolan sikil antri balang. Sak matee, insya Allah kapok. Insya Allah sing selingkuh niku leren. Wong selingkuh ku wong enak diwe duit teh. Nggih mboten. Mulane kula bolak-balik matur jenengan sing hati-hati anake. Jan iki wong tuwa kadah sing kurang hati-hati. Anae diculno cul metu kaosan tok rambuté gak ditutupi celanane ngapret sak dengkul iku berarti wong wedok tawa-tawa. Tawa-tawa kecekel arek lanang sing geragas pisan. Wong kucing kok ditawani pindang. Insyaallah. Mulane bolak-balik kuaturaken sakwise penelitian arek nom-nom niku sing wis kumpul lanang wedok di luar nikah sudah 64%. Sing hamil niku wis 50% hamil tanpa nikah. Iki sering terjadi kecelakaan hamil di luar nikah. Ku sembrunane wong tuwek. Nek bocah atik ngluyur dijarno wong tuwek niku hukume germo, gak iso masuk surga. Nggih. Wingi krungokno ngaji teng sambung mboten? Nggih. Dek mulutan niku lho. Matik bucah wedok dijarno, digoncengi calan yang dijarno iku jenenge germo. Germo ku besok ga iso masuk surga. Ga iso. Wong tuwek sing ngono iku lho jenenge germo. Ngejarno anae hubungan bebas ambek bucah lanang liya. Iku jenenge dayus. Dayus iku germo. Nggih. Wingi contone duwe bojo wedok ora kudungan ditumpakno ojek. Nggih. Padha ojek wong lanang kulanang liya gonceng bojone dijarno wong lanang ngene ku ya germo. Nggih. Dayus. Para bapak, para ibu, jadi niki jalarane napa sembronane wong tuwek, sembrono. Sembrono bocah gak diwulang ngaji, bocah ora digolekno ilmu agama, ilmune umum tok perlu kanggo nyambut gawe, gak kisen iman iku akibate. Akibate. Apa meneh wis meteng diplotot, nggih. Ku jenenge pembunuhan, nggih. Pembunuhan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dosane gedhe. Wis zina dosane gedhe.
wis dadi hamil lan diaborsi, dipelotot paksa. Iku namanya pembunuhan. Jadi dosane membunuh ku yo berat. Dosane zina ku yo berat. Para ibu, nek masalah nikah, nggih. Masa wis hamil 8 sasi jenenge sik perawan. Mergo napa dereng nate nikah. Nek mun nikah sah wis tau kumpul iku jenenge duduk perawan maneh. Nggih. Iku jenenge nek lanang duduk, nek wedok ron rondo. Kumpul bolak-balik ning di luar nikah iku jenenge sing lanang tetep joko, sing wedok tetep perawan. Dinikano wis hamil 8 sasi iku nikahe sah. Tapi eling anak iku dudu anak kan kandung. Mulane upamane anake kok wedok, besok bapake gak kenek maleni nikah. Nek bapake ngengkel, nggih. Keras kepala, iku ngono anakku, mergo wis tak nikah, iku ngono anakku. Wis tak nikah. Yo senajan nalika hamil iku dhisik durung nikah, tapi akhir tak nikah iku anakku, mulane kudu aku sing maleni. Nek memaksakan diri nikahi anake ora sah. Ku dadine kumpule anak zina terus, anake dudu anak sah. Nek wis ngoten besok maleni maneh, akhire gak sah maneh, anake zina terus, putune dudu putu sah. Nek wis ngene ku terus terang wae, ora usah malu-malu, ora usah gengsi. Pak, niki biyen kula kumpuli kula dereng nikah. Bareng wis kebacut hamil kula nikah. Mulane sak niki kula mboten wani maleni, kersane diwaleni ha hakim. Kudu kendel ngoten. Maka anak ini kusah, ojo krono malu, ojo krono gengsi, apa Gusti Allah gak pirsa apa? Menghukumku hubungannya kali Gusti Allah. Jadi ngaku terus terang. Terus terang, nek nikahi nikah sah. Jadi jawabannya niku, niku nikahi sah. Dua, bolehkah menjalankan uang dibungakan demi untuk kepentingan bersama? Misalnya hasilnya untuk rekreasi, ziarah, beli lampu untuk penerangan jalan. Jawabannya tidak boleh. Bagaimanapun nek dibungakan iku jenenge riba. Walaupun untuk kepentingan umum namanya riba. Di membungakan uang iku riba. Luwih-luwih nek dipangan berbahaya. Kepentingan bersama rekreasi. Berarti kanggo rekreasi duit riba. Dikhawatirkan kecelakaan di jalan. Untuk biaya ziarah kubur, ziarahe gak ngira manfaat. Sebab apa biayane? Biaya haram. Dikhawatirkan juga kecelakaan. Kadah mboten nggih tiyang rekreasi kecelakaan. Sak bis mati kabeh. Nggih, kanak-kanak kecelakaan mati kabeh. Anak SD rekreasi kecelakaan mati kabeh. Itu satu kemungkinan sangune sanguri riba.
Bapak Ibu, itu masuk kanggo rekreasi, kanggo ziarah, kanggo lampu, nek barang-barang haram iku gak ono manfaate. Nah, timbang ngono kan diatur ada cara yang baik. Niki ana wong biasane kumpulan sok duwe-duwe. Kadang-kadang duit dipinjamkan. Dipinjamkan ya pinjam, dipinjamkan jamaah. Wis saiki ngene wae sing nyilih duit mari ngono sodako kanggo kepentingan umum. Dadi ojo bunga. Nyilih duit dibalekno lho ya. Supaya mesti balekno kudu ana kepercayaane. Mboten lho. Nek gak nganggo kepercayaan wong saiki ku seneng goroh. Seneng bohong. Kowe nyilih-nyiliyo tapi gelangmu dikedi seleh kanggo kepercayaan. Nyilih-nyiliyo ya. Wis ora usah ngewehi bunga tapi sampean terima kasih engko sedekah kanggo kepentingan umum. Sedekah kanggo kas, sedekah. Mboten Bu, bunga. Nek bunga kan ngarani sekian persen. Nggih mboten nek sedekah ya sak pewehe ngriku. Nggih. Para ibu, tapi ya ngono temenan sing hati-hati sing kel dhuwit. Saki uang utangku karim balik no gak gelem merloto niku estu 90% sing ngono iku sing jujur iku 10% estu bu kalau diutangi tiangku pinten mawon gak balik. Gak balik temenan, gak balik. Nah ini, nek gadah jamaah apa yasinan duwe kas gitu nggih. Jamaah talilan duwe kas. Jamaah nyilih-nyiliyo. Tapi sing kudu sing ketat, ora kok gak oleh ya. Ora kok gak percaya iku cara agama kudu ana kepercayaan. Yo percayane mbopo ku napa gelange apa ali-aline yo susah-susah yo katoke ngono. Kanggo kepercayaan. Allah. Ngonek balekno supaya memberikan sedekah nggih kepada jamaah, mboten jamaahe organisasi niku. Nggih. Mboten jamaahe tapi jamiahnya. Nek jamiahku organisasine, nek jamaahku wonge. Nggih. Nah, para ibu iku jalan keluar, aja sampe nganakno, aja sampe membungakan. Nggih. Bagaimanapun bunga itu haram. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riban. Nomor 3, saya belanja di toko yang jualan orangnya Cina. Setelah di rumah saya hitung-hitung ada yang keliru, kira-kira 50 ribu. Halalkah uang 50 ribu? Tidak saya kembalikan, sebab jauh. Ya bagaimanapun wae wong ya ora halal. Tidak halal. Dikembalikan jauh, bakale kliwat kono neh apa ora. Nek bakali liwat kono yongko dibalekno. Tapi ngene iki tiap-tiap wong sak juta paling setugel. Nggih. Ngerti? Wong sak juta sing bisa ngene iki paling-paling setugel wong.
Saking apa? Saking jarange. Kapan-kapan aku biyen niku tukune ning Surabaya. Waktu iku aku ning Bunbin nggawa anak putuku. Lah kapan-kapan nek rono meneh duit tak balekno. Nek kapane ora mbok menono dulur ana kanca sing liwat kono titipno. Duwite dibalekno. Nggih. Nek pancen terpaksa wis ora bisa wehnowo wae dateng fakir miskin niatono nggih makili wong sing gadah dhuwit niku. Kuwi niku mawon nggih mun tipis niku nggih. Cara hukumnya pun tipis sekali diperbolehkan. Sesudah terpaksa, terpaksa. Terus pun di mana? Para ibu, iku jenengi hake wong. Haknya orang lain. Nek panjen bener-bener niku kekeliruan. Siji mana? Upamane sampeyan gadah nomor telepone tokone HP-ne sampean bel. Anu, Cik. Biasane nyeluk bojo anak Cina ra, Cik ngono. Cik, wingi sampean nyusuki kakean aku e, kakean 50. Ya apa iki sampean halalno to? Wis ya, Bu, wis kudu tak halalno. Alhamdulillah. Ya apa cik wong adoh gak tak balekno, kita wehno wong fakir misine piye ya wis wehno. Iku luwih gampang maneh, nggih. Namanya hak orang lain ojo sembrono. Nek sampe sembrono besok ning akhirat iku boreke ganjarane amal sampeyan diwehno. Nggih. Niki ati-ati. Banjur nomor 4, memberangkatkan jenazah. Kepala dulu atau kaki dulu? Wong ngono wae kok ditakon. Mbok cekel Malang ya oleh. Berangkat no jenazah ku digowo Malang ini ya kene. Ana wong rebutan sampe tukaran. Mergo nyekel pendapati dhewe-dhewe. Mergo tukaran-tukaran padahal wong luwur iku padha-padha kyaine sak desa. Kyaine ngimami masjid gentenan. Mergo tukaran bab jenazah tok akhire terus wong desa kono gak demen kabeh masjide bubar. Urusane mayit. Estu niku terjadi, Bu, nggih. Teng salah satu desa dari Kabupaten Malang. Tak katandakno engko ngrasani. Nggih. Urusane namung napa sing siji kiai iku nek naleni jenazah 5. Alasane 5 iku porukun Islam. 5. Sing kiai situ enaleni 3. Kok 3 iman, Islam, ihsan. Rebutan nggih. Kiai ku dhisik ngene, ki kiai ku yo ngene. Wadah. Padha ngotote. Wong nate ngoten nggih teng Surabaya. Mudine nggih ngoten nggih. Taline cara bapak kula biyen gangsal kok yai sampeyan iku namung 3 ya wis gak apa-apa. Mbok taline 11 ya gak apa-apa aku. Wong tali wae kok ganggu geger. Lah cara nyukani kapas niku ra bulungan songo, nggih, bulungan songo, kalih nggak utuh sujud, nguai kapas nih ulu, bulungan songo siji, loro, telu, papat,
lima, enam, pitu, kono luru. Nggih. Ditambahi gauta sujud, nggih. Napa telapak kaki sing kanggo mancat niku. Terus niki, terus dengkul, terus batuk. Nggih. Ku sing disukani kapas. Lah mudine niku mboten dibelok kapas. Nggih. Lah diblok kapas lah rak ganteng ilang Pak aku ngono. Mun jenazah niku guanteng mesem lah tak diblok lah ilang gantenge aku. Bapak kula bingung ngeten ya wis nih bapak sampean ngono. Saiki menang di bapak sampean ambek kitab aku muni ngono. Amun waca kitabe nggih. Jeneng kitab Asimarul Yani'ah fi syarhi riyadil badi'ah. Niku kitabe. Waca kitabe aja gandulan bapak kula ngono, nggih. Nah, kok anu yai tali kok namung tiga, tiga kuwi sampurna katimbang lima. Mergo nek lima ku rukun Islam tok. Tapi nek telu malah iman, Islam, ihsan, malah katut kabeh. Ngoten to yai, iya. Lawang ngene kanggo geger. Niku barang afdol. Abdulku sing luweh utama. Nggih, Bu. Nek jenazah iku jenazah putri. Nggih. Jenazah wedok iku sirahe nek nyalati dideleh sisih tengen. Berarti sisih lor. Nggih. Sing wengkel nggih enten yo. Wen wong ngono ae nek gak percaya sidekno kono ae ngono. Ora apa-apa didekno ora apa-apa. Niku Abdul Abduku sing le utama. Nek jenazah lanang sirahe sisih kidul, sisih kiwone imam. Wis rungokno jalarane apa? Jalarane ambil kesunatan tayamun. Tayamun ku ngutamakno sisih tengen. Sampeyan nek mangan kiwa apa tengen? Nek mbasuh wundu tengen sik apa kiwa sik? Tengen. Nek masuk sikil? Tengen. Masuk tangan? Tengen. Ngusap kuping? Tengen. Ku jenenge tayamun. Semanten ugi jenengan nek suguh dayoh, nggih. Dayoe madhep teng sampeyan. Samare nyuguhi aja kolor dhisik. Dayoe madhep ngulon, sampean kan mesti madhep ngetan, nggih mboten? Sing sampean suguhi sisih tengen sampean dhisik kok kidul. Ya, iku carane suguh dayo. Nek nyuguhi dayo ku nek nyekel gelas ngisore tengah. Sak ngisore tengah-tengah. Nek nyugi daya josok ngene. Gudikmu mlebu. Aja-aja ngene, gak elok. Nggih. Nyekele ngeten. Oh, ngeten. Ku jenenge tata krama. Nggih. Di tata kramane kesunatane nek suguh weno sisih tengen. Para ibu Kanjeng Nabi nate angsal wedang susu sak wadah. Tengah jenge Kanjeng Nabi ngeriki Sayyidina Ali, ngeriki Abu Bakar, ngeriki Umar, ngeriki Utsman. Yeah. Ali tasih alit. Abu Bakar morotwane Nabi. Umar morotwane Nabi. Utsman mantune Kanjeng Nabi luweh tuwek timbang Ali. Kanjeng Nabi oleh wedak susu sak wadah. Liyane mboten oleh. Kanjeng Nabi ngincipi sripit
seripit seripit terus ngombe gentenan nggih. Mergo Ali ku sisih tengene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi taren mbek Ali, Ali awakmu sik cilik ya. Abu Bakar mun sepuh maro tuaku, Umar sepuh iki sepuh. Nah, nek cara hae awakmu dhisik Ali, mergo awakmu sisih tengen. Ya. Tapi awakmu jek enom tak aturna Abu Bakar dhisik ya. Sayyidina Ali matur, ya Rasul, nek sisane sinten-sinten kula rindu. Tapi nek sisane jangan kedah kula dhisik. Nggih. Akhire mbek Kanjeng Nabi dilukno Sayyidina Ali dhisik. Padahal si Ali ngombe bar Ali genti Abu Bakar. Loh, niku hebate sisih tengen. Mulane sampe jenengan nek ngidu bareng gak pareng ngidu sisih tangan ngudu kudu sisih kiwa. Lah niku tata krama. Nah, para ibu saya ingkang minulya. Mulane jenazah niku nggih ngoten tayamun ngutamakno sisih tengen. Di nek wedok apa kok sirahe nggih lor mergo imame ku kencenge bokong. Imame manggone kencenge bokong. Samane tung bokonge wong wedok tekan delamaan ambek bokong tekan sirahku panjang pundi? Ngon? Panjang si sirah. Ukuren to sikilmu. Bokong tekan sikil dibanding bokong tekan sirah ku panjang pundi? Ya bokong tekan sirah. Mulane sing paling kadah ning sisih tengene imam. Lha kuwi jenenge tayamun. Nek tiang jaler imame madhepe kencenge dodo. Dodone mayit. Dodo tekan sirah, ambek dodo tekan sikil panjang pundi? Yo panjang dodo tekan sikil. Mulane sing sisih tengen kudu sing luweh dawa. Hah? Nggih. Nek kitabe ketangan teng kitab Tanwirul Qulub. Kitabe nggih enten kitabe. Nggih. Ngeten sing ngoyok kebien ngeten nak, ya sembuh kono ra apa-apa. Madhep ngidul, madhep ngalor ya kon sak karepe mbok dekno ya gak apa-apa aku. Nggih. Niku sing afdhol, afdhulku sing luwih utama. Semono gowo. Iki apa sirahe dhisik, apa sukune dhisik. Kula nyuwun pesa njenengan. Jenazahku biasanya dibetot teng kuburan alon-alon apa cuwepet? Cuwepet koyok melayu. Payungku biasanya dipayungi sikile jenazah apa sirahe? Lha sing mayungi ku sirahe, mlayune banter apa sing mayung gak tabrak-tabrak? Nun? Kula takon sampean. Nggih. Jenazah niku mlumah napa murep? Nalika digawa teng kuburan niku lho, mlumah napa murep? Mlumah, mlumah. Upama sampean dekno, nggih. Upama sampean dekno, nek sirahe dhisik mlakune mundur apa maju? Mundur. Ha iya to, mat, nggih mundur. Melumah, melumah. Iki sirahe nek dhisik ning ngarep upama ditekno mlakune mundur apa maju? Mundur. Nggih. Lah nek sikile dhisik melumah nek ditekno mlakune pundi? Maju. Mulane nggih sing abdul iku sikile dhisik ning ngarep.
ambek sing mayungi yo gampang gak ketabrak tabrak. Wanu ikat biyen ngeten yai yo ngono gak apa-apa, mayite tekno yo gak apa-apa. Niku jenenge Abdul, Abdulku sing luweh utama. Apa haram? Boten. Apa wajib? Boten. Niku sing luwih utama, nggih. Dadi cara akal ya gathuk, cara kitab ya gathuk. Nah, para ibu, niki persoalane pertanyaan sing ditanyakan kelompok Jombang Indah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ad alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Halaman 200. Wasu'batu sadisatu wal khamsun. Pangpangane iman kang kaping 56. Silaturahim. Qala sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu ayumadda lahu fi umri bayuwassa'a lahu fi rizki bal yataqillaha bal yasil rahimahu. Silaturahim. Silaturahim iki bener nggih. Anek wong maca silaturahmi. Nanti Bu silaturahmi. Iku sing bener silaturahim. Rahim iku artine sana, nyambung sana, nepung sana. Ku silaturahim. Nek rahmi iku ada ya anakku, telanaan ada ya anakku. Nek satu rohmi ku nyambung ada ya anak, disambung be opo. Ini sing bener tembunge silaturahim. Arrahim iku sanak, sanak pamili, sanak sedulur. Cung jawane sapa wonge kok demen umure panjang? Oh ngene. Demen rezekine jembar. Iku nomor siji pesen Nabi takwallah. Supaya takwallah. Nomor loro supaya seneng silaturahim. Nyambung sana. Silaturahim neng dulure, neng pak idine, neng budine, teng bayi, teng ponakane silaturahim. Umure panjang. Jadi nek upamane kula ditetepno umur swida, nek silaturahim niku saged modot cengang dosa ya. Umur panjang iki mboten sejatine umure kathah. Dan umur panjang ku umur sing penuh kangge ibadah Gusti Allah. Senajan umure pendek tapi ibadahe bagus, nggih. Niku jenenge umur panjang. Nggih. Para ibu, ulama biyen-biyen niku cendek-cendek usiane. Cendek-cendek mboten panjang. Imam Syafi'i niku namung swidak tiga.
iku hitungan hijrah. Nek diitung Masehi namung swidak setunggal. Kanjeng Nabi niku nek diutung hijrah niku sidak tiga. Nek diitung Masehi namung swidak setunggal. Kula niki nek diitung hijrah pun 70. Nggih. Nek diitung Masehi kula niki mun 68. Tik dawa kula kalih Kanjeng Nabi. Nek cara diitung taune nggih. Tapi amale nggih penuh sae Kanjeng Nabi. Niku berarti umure dawa Kanjeng Nabi. Nggih. Para ibu mengen tepang nggih nami Imam Ghazali. Nate pireng. Biasane sok dilukis sirai buta. Nggih. Imam Ghazali iku lho. Nggih. Imam Ghazali niku usiane namung 50 gangsal. Nggih. 50 gangsal. Lahire 450, sedane 505. Nggih. Hijrah. Enten malih Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku salah satu khalifah sing adil. Saking adili rakyate rukun. Sing rukun mboten rakyate tok manungsane tapi kewane rukun pisan. Saking adile Umar bin Abdul Aziz. Saman titeni nek rakyat kutukaran, tawuran, kunuduna pimpinane ora adil. Indonesia ku wangi rukun mau tukaran terus. Bal-balan gitukaran. Babang gitukaran. Sembarang tukaran, tanah tukaran. Dudulan tukaran, sekolah podo sekolah tukaran. Umar bin Abdul Aziz ku saking adili, sampai rakyati kabeh rukun, kewanewe rukun. Nalika Umar bin Abdul Aziz nyekel khalifah, para ibu, iku serigala ku dulinan ambek wedhus. Padahal biasanya kan serigala kan mangan wedhus. Singa ku dulinan ambek sapi. Padahal biasanya singa degep sapi. Nggih mboten. Iku sampai singa iku rukun ambek sapi. Nggih. Kucing ambek tikus iku dulinan bareng. Masyaallah. Lha niku usiane namung 33 tahun. Nom. Walaupun usia hanya sekian itu disebut umur panjang krono amale sae. Umure 90 tahun tapi selingkuh tok isine. Nek gak selingkuh ya ngutil. Nek gak ngutil ya ngrasani, nek gak ngrasani ya nyolong. Iku jenenge umure pendek. Di aja salah paham. Nek wong kepengin umure panjang, tegese pernah penuh dengan ibadah, nomor siji takwa. Nggih. Takwa niku apa sing diperintah Allah dilakoni, apa sing dilarang ditinggal. Nomor loro seneng silaturahim. Nah, iki nomor loro ku umure panjang artine nopo? Usianya penuh dengan ibadah. Mulane nah, setiap bar salat monggo nyuwun teng Gusti Allah. Allahumma sambit. Ayo sampean terusno. Allahumma sambit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana bima ataitana wa barik lana fima rozakat tanah, babarik lana fima alam tanah, babarik lana
fi umrina wa fi hayatina wa salimna fid dunya wal akhirah. Ajali nggih. Nih iso sampean tulis Allahumma barik lana. Ya, Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fima a'toitana. Nggih sedaya barang sing pengen paringaken. Babarik lana fima alam tanah ilmu ingkang pengen wulangaken. Babarik lana fima rozak tanah ben paringi barokah rizki panjenengan. Babarik lana fi umrina umur kulo. Umur niku nek barokah nggih niku kanggo amal sae tok isine nggih. Ba fi hayatina dateng gesang kula. Ajale ayo maca bareng. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fima a'toitana wa fima alamtana wa fima rozaqtana wa fi umrina wa fi hayatina wa salimna fi dunya wal akhirah. Pengen paringi selamat dunya akhirat. Kintungo saben bar salat. Saben bar salat. Baleni mosok gak apal-apal. Kakian mangan brutu. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fima a'toitana wa fima alamtana wa fima rozaqtana wa fi umrina wa fi hayatina wa salimna fid dunya wal akhirah. Tunggu pada ngiati Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Wis ngono wae engko sampean nulis tambah keliru. Wis kapan-kapan engko didusi didumi tulisane. Pun kula terusno. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam sunaiul ma'rufi. Tapi semen dulu kitabe niku salah ngarokati sunaiul ma'rufi taqi waqayaki mboten taqiyun mboten taqiyun niku salah harokat. Iku taki wakoyaki sunai ulma'rufi taki masyari asu wasodakotu siri tutfi'u hodobarobi jala wa'ala wasilatur rahimi tazidu fil umri. Kanjeng Nabi dawuh gawe kebagusan maring wong liya. Gawe kebagusan wong liya ku pas mlaku-mlaku sampean nggawa mobil lah kok ana wong kecelakaan.
Wong kecelakaan ora ono sing ngeterno dokter mobil sampeyan dikalai kanggo ngeterno wong kecelakaan. Iku jenenge penggawe kebagusan maring wong liya. Ana wong kelaparan, moro teng daleme jenengan. Bu, kula luwe, Bu, mun gangsa dinten mboten nedha. Wis kono wono mangan, mulih sang ana-ana sak juta. Kok guyu. Lha nek pancen wong sugih, nggih. Nek ora sugih ya sang ana-ana 50.000. Sang ana-ana 20.000. Iku jenenge penggawe kebagusan maring wong liya. Nggih. Ana wong misale teko ning sampeyan, wong iku kebingungan-kebingungan, ya. Kuwi ana jalan keluar. Asal iki bingung ben dadi wong nakal. Yo sampe selingkuh, yo sampe judi, nginum minuman keras. Sampai ngerti sampean tobat purun mboten nggih, panjen kula pengin tobat. Duduhno dalane. Ngerti mboten dalane? Loh. Amangku ben tong lakoni dosa gedhe mboten? Enek sing lakoni. Aku yakin ana saking gak ngaku ngono ae. Nek pengin tobat, tobat sing temenan. Jenenge tobat tan nasuha. Tobat nasuhaku atine yo kudu ngrasa getun. Siji. Nomor loro dosa sing dilakoni nggih niki langsung ditinggal. Iki upamane pas wae nglakoni dosa lah kok sadar pengen tobat yo tinggalen. Rapi tobat ya tak anu cak terus no disik cak lu langsung ditinggal seketika ya. Siji atini ngerasa getun dosa sing dilakoni ditinggal seketika. Nomor telu duwe keniatan sing kuat ora bakal baleni maneh. Nek kapane dosa mbek wong liya njaluk halale. Banjur adab tata krama lahire piye? Adab tata krama lahire sampean pirengaken sinten sing rumangsa duwe dosa lakonana. Mergo tobat iku bersih dosa. Wong kune isih dosa mati ora bakal ning swarga nek dereng dibersi dosane. Nek wis mati bersih carane apa? Ya diobeng dhisik ning neraka. Nggih. Sampai entek nek wis entek nembe dilebokno swarga. Lha neraka ku pirang taun ya yo uruk-uruk tergantung. Yono sing mampir rokok 7000 tahun, enten sing 1000 tahun, enten sing 100 tahun, yono sing 5 dino tok yono, nggih. Tergantung, nggih. Dibersihi, jane bersih piye to? Tobat nek dosa gedhe taubatan nasuha. Carane sampean cathet, nggih. Poso telung dino. Carane poso telung dino. Niati poso tobat. Di bar sahur nopo barisak niko niat. Niat ingsun poso tobat ing dino sesuk krono Allah. Niat ingsun poso tobat ing dino sesuk krono Allah. Posone minimal telung dino. Dino Selasa, Rebo, Kamis.
dalu awane mulai poso, dalune mulai salat. Bar jam 12 bengi salat, salate salat tobat. Usoli sunat tataubati rokata ini lillahi ta'ala. Nating sun sholat sunat tobat rong rekaat krono Allah. Nyofo moco fatihah disik napa surat disik? Fatihah disik. Bar fatihah rekaat pertama moco al-kafirun ambek surat ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Sak teruse ambek surat ikhlas qul huwallahu ahad. Sak tutuke. Rekat yang kedua ba'da Fatihah maca al-Falaq kali an-Nas. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nek wis bakdane salam. Bakdane salam. Siji maca astagfirullahaladzim. Lek maca alon-alon dilebokno jurune ati. Ya Allah, kunjun ngapunten dosa kula. Astaghfirullahaladzim, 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 ping 70. Nomor loro maca subhanallah, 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 alon-alon sing khusuk ping 70. Subhanallahku maha suci Allah, maha suci Allah, maha ping 70. Nomor telu alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ping 70. Segala puji bagi Allah, segala puji bagi Allah. Nomor papat Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ping 70. Nomor lima, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ping petong puluh. Nek wis banjur to sujud, niate sujud syukur. Di dalam sujud sampe nangis ning Gusti Allah. Parek-pareke kawula maring Gusti Allah iku waktu sujud. Waktu sujud pengen nangis, ya Allah. Kula nyuwun pangapunten dosa kula, ya Allah, sampean eling-eling, sampean selingkuh ping pira biyen? Sampean eling-eling, niku sedaya dosa kula nyuwun ngapunten Gusti. Namung pengen ingkang saged ngapunten. Napa di ngapura yai, di ngapura. Wongku selingkuh walaupun ping sewu. Kok banjur tobat getun, niat gak baleni maneh, tobat diterima mbek Gusti Allah. Siji ambek ngerasani. Ngerasani njaluk ngapura Gusti Allah sampai pelu. Ora bakal di ngapura nek sing bersangkutan ora ngapura. Lah nek Kanjeng Nabi dawuh ngrasani kuwi berat katimbang zina. Sebab apa Nabi dawuh mergo wong zina nek tobat disepuro be Allah. Tapi wong ngrasani ora bakal disepuro nek sing bersangkutan ora ngapura. Padahal wong ngrasani njuk ngapura ku jarang ana. Nggih. Nggih mboten? Nggih ngene wong sampean tukang rasane ngono kok. Allah.
waktu sujud wau sampe nangis ya Allah. Dosa kula ngeten ngapunten ya Allah. Kula mboten badhe mbalene malih. Ji. Nomor loro wau donga wau siji nyuwun tetepe iman. Loro nyuwun padange ati. Papat nyuwun barokah napa mawon sing diparingno manfaat barokah. Sak terusin jaluk selamat dunia akhirat wis leres nggih. Niki ditangken teng kitab Mafakhir Aliyah, wong nek nglakoni tobat kaya ngene carane yaiku tata kramane taubatan nasuha, pintu ares dibuka mek Gusti Allah nggih. Tangisi wong niku wau njaluk ngapura disepuro dosane mbek Gusti Allah. Nggih. Prabu sak beja-bejane wong sing ngrasa getun lakone dosa banjur gelem tobat. Nggih. Jal aku tak muni poso pirang dina? Selasa, Rabu, Kamis, niati poso to tobat. Mulai malam Selasa, nggih, bakdo jam 12 salat hajat. Nggih. Salat hajat, lupa salat to tobat. Salat tobat usoli sunnat taubati rakaataini lillahi taala. Es. Rekat pertama ba'da Fatihah Al-Kafirun ambek surat Ikhlas. Rekat kedua sawise Fatihah Al-Falaq kali An-Nas. Ba'dane salam maca nomor 1 Astaghfirullahaladzim ping 70 Subhanallah ping 70 Alhamdulillah ping 70 Allahu Akbar ping 70 La ilaha illallah ping 70 iku minimal dilakoni telung bengi malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis utawa dimulai salate malam Rebo, malam Kamis, malam Jumat. Yeah. Ki jenenge taubatan nasuha. Para ibu, nggih tobat ing Gusti Allah. Terus niku mau dawuh kanjeng Nabi, kula sampe tekan tobat niku soale kathah sakniki lare-lare sing ngaji malam Selasa. Niki asale blunat-blunat padha to tobat. Ana sing asale seneng selingkuh, minum-minuman keras, seneng judi, niki padha tobat. Nggih, carane tobat kados niku wau. Tigang dinten ku jenenge dinten napa, Yai? Poso telung dinaku disebut ayamil bid. Ayam tegese dino, bid maknane putih. Kene apa darane dino putih? Mergo Nabi Adam biyen kali Bu Hawa naliko gadah kesalahan. Napa bu kesalahane? Mangan buah hul roti diceblokno ning bumi. Bingung teng bumi ku bingung mlaku mrene. Diperintah Gusti Allah saben taun kongkon teng Mekah ngubengi Ka'bah. Kenek panas matahari seluruh tubuh Nabi Adam dadi ireng kabeh. Kena panasnya matahari, dadi ireng. Ya kaya orang hitam niko.
padahal asline putih, wong gawian swarga. Terus bareng tobaté Nabi Adam diterima, diperintah poso telung dino. Poso telung dino ku jenenge ayamil bid. Kenapa kok dino putih? Nalikane mbah Nabi Adam poso sedino, nggih. Nalikane poso sedino. Sak protelon awake niki putih, nggih. Bagi sak protelon niki putih. Bareng wis posone oleh rong dino, awake rong protelon putih. Bareng wis oleh telung dino, sekujur tubuhnya dadi putih. Mulane disebut ayamil bid. Ayamku dino-dino bid iki putih. Dino putih, nggih. Di semanten ugi wong tobat niki. Nek mun poso sedina niku awake niku ketok putih. Napa rohani? Rohanine sing ireng peteng iku lho dadi putih. Poso maneh dina maneh rong protelon rohanine dadi putih. Poso telung dino rohanine kabeh dadi putih. Nggih, terus salat niku wau. Nangis ning Gusti Allah. Rasane kok nikmat to ya nglakoni niku. Yo kapan-kapan dibaleni meneh. Oleh setengah sasi kok pengen lakoni maneh, ya poso maneh Selasa, Rebo, Kamis. Nggih, lakoni koyo niku. Nah, para ibu, iki jenenge tobat. Nek ana bocah kebingungan gak harus cara tobat, tuduhno. Iku jenenge nulungi wong. Iku jenenge nggih masuk zona il ma'ruf, penggawe-penggawe bagus dateng wong liya. Nggih. Wong nek biasane gawe apik ning wong niku dirinya terjaga saking ketekan barang elek, tekan barang elek, wongku nek seneng gawe apik ning wong, iku ora ana barang elek sing menimpa dirinya. Istilahe wong niku lho, Bu, arane pager mangkok luweh rasa katimbang pager tembok. Pager tembok ku pompong sugih, pagere tembok dawukur duwe diberi kawat berduri pisan. Tapi gak tau apik ning tangga. Ning tangga gak apik, nek panen tangga gak tau ruh rasane. Nek masak apa-apa tangga gak tau ruh rasane. Bener pagere tembok nggih. Kok bengi-bengi nek maling moro wong telu. Petuk tanggane ati neng di cak ati maling ya cak nggonku nek ondo cak kene kanggo meneh nek butuh linggis ngono tak sili linggis tempene pager mangkok nggih sampean gawe kolok ya mbok sepira tanggane roh rasane nggih sampean gawe lodeh duduwi diakei tanggane roh rasane. Sampeyan panen timun tanggane roh rasane. Sampeyan panen pelem tanggane roh rasane. Maso gak ono pagere. Pagere gak ono los. Bengi-bengi nek maling ganti kang kate maling. Bualang mek tanggane. Ya mboten? Masyaallah. Nggih. Dadi wong gawe bagus wong liya iku bisa menjadi benteng. Keburukan, kejahatan tidak akan menyakitinya. Nomor loro sudah kosiri iku mateni ghadabi Allah. Mateni ku ngelerepno ghadabi Allah. Bu, sahabat Anas ku dawuh nalika Gusti Allah nggawe bumi durung ana gununge.
bumi niki modot mengkeret. Di koyok Pulau Jawa, koyok Kalimantan ku gano potongane. Kadang modot, kadang mengkeret, kadang melebar, kadang menyempit. Jadi modot mengkeret ngoten. Ora stabil. Akhirnya mbek Gusti Allah dipatok ya mbek gunung. Tanah Jawa dipatok ya mbek gunung. Kalimantan patok ya mbek gunung. Sulawesi patok ya mbek gunung. Sumatera patok ya mbek gunung. Akhirnya anteng. Semenuku negara-negara lain yang ada patok imbik gunung, patok imbik gunung. Terus malaikat niku nyuwun pirsa, ya Robi, napa panjenengan kagungan makhluk sing luwih kuat timbang gunung? Iya, napa Gusti? Wesi, gunungku rata-rata rak watu gitu. Watu. Dadi sing luwih kuat katimbang gunungku wesi. Nggih. Mulane gunungku so ambrol-ambrol napa disocoke mbek wesi. Watu gedhe ditutuke mbek wesi. Nggih mboten? Akhire dadi pondasi, dadi koral, koral kangge cor. Wesi. Terus malaikat takon maneh, Gusti, napa pengen kagungan makhluk sing luwih kuat timbang wesi? Iya. Napa Gusti? Geni. Geni, nggih. Sama wesi iki kaya apa diopo geni mesti leleh. Nggih. Napa pengen kagungan makhluk sing luwih kuat timbang geni, Gusti? Iya. Napa Gusti? Banyu. Geni niku nggih matine nganggo banyu. Mulane nek kula sampean kudu muring-muring mbek sing lanang. Muring-muringku saka setan, setan saka geni. Cak, engko dhisik ya, Cak, aku tak wudu dhisik. Diapi muring-muring sampean pamit wudu dhisik. Saman Cak, sampean wudu dhisik, Cak. Engko baru wudu wis gak sida muring-muring. Mergo setanku saka geni, geniku kala ya mbek banyu diwudoni arep. Ajeng takon maneh malaikat napa pengen kagungan makhluk sing luwih kuat tatimbang banyu, Gusti? Iya, napa? Angin. Nggih. Angin. Segara ku maso kaya ngotene angin nggih, dadi gelombang yang dahsyat. Nggih. Istilah sampean cuaca buruk, yeah. Gelombang kok sampai 5 meter, yeah. Angin, nopo maling dang udan kok dibaring angin, peres ngerusak nomah, ngerusak sembarang, jenenge angin puting, beliung, angin. Nah terus takon maneh jenengan, napa gada makhluk sing luwih kuat timbang angin ya Rabbi? Iya. Napa Gusti? Sedekah siri. Iki sedekah siri. Sedekah siri iki sedekah ning wong sing rahasia, gak diketok-ketokno. Nggih. Sama sedekah ning sapa tanggane gak eruh. Sama sedekah ngaku tangan tengene wong sisih kiwa gak weruh tegese gak diketok-ketokno. Duh, kok bisa luwih kuat? Mergo barang sing luwih dahsyat niku bendune Allah. Allah ku adung bendu kadung wondop. Maso wong kuapik kaya apa digawe suul khotimah ya suul khotimah nek kadung wondop. Nggih. Niku paling berat dihadapi kali menungso ku wondope Allah. Allah kadung bendu sa Allah. Nggih. Sapa mawon sing diwondope Allah
ya wong sing melanggar larangane Allah dihadapi Allah. Ana anak kok nglarakno atine wong tuwa loro, dihadapi Allah. Ana wong ngombe minuman keras kok terus-terusan ora tobat, dihadapi Allah. Masya Allah, hudupi Allah, laknati Allah. Wong wedok kok macak lanang, wong lanang kok macak wedok. Masya Allah, hudupi Allah. Lu sing bisa ngilangno hudupi Allah ku di samping tobat, sedekah, sirri, sedekah. Sing seneng sedekah rahasia. Sedekahku bisa ngleremno hadape Gusti Allah. Mane diarani paling nggih kuat makhluk Allah. Banjur sing nomor 3 silaturahim iku nambahi umur. Nggih. Enten Bu, nggih niki kata-kata penting kanggone wong lanang tapi arbaun tazidul umur, ana perkara papat nambahi umur. Nomor siji tazawujul bikar. Tazawujul bikar ku ragi perawan. Rabi maneh prawan maneh. Ku nambahi umur. Lawer kok gue. Ece. Nomor loro an-niyam alal yasar. Aniyam ayasarku turu miring ngiwa. Turu miring ngiwa. Nomor 3 nggih. Al-irtisal fil ma'il jar. Adus ning banyu mili. Adus ning banyu mili. Loh nek gano banyu mili nek ning jeding yo nganggo niku ana apa Bu? Kanggo apa? Udur jenenge apa Bu? Shower. Nggih. Tos. Banyu mili. Nek bisa ya ning kali. Wong wedok atus kali ku didelok wong. Banjur nomor 4 aklut tufahi fi sahar. Aklut tufahi fi sahar, mangan apel waktu sahur. Sae mangan apel niku. Dadi ono perkara papat nambahi umur. Ku digese dasmundi nambah kesehatan. Siji rabi perawan. Loh, nek tiang istri ya itu munti saman rondo rabio joko. Rondo rabi joko. Taza wujil bikar. Luru turu miringi ngiwo. Nomor 3 adus banyu mili. Nomor 4 mangan apel waktu sahur. Nggih. Ana perkara 3 ndadekno penyakit. Salasun muhlikatun fil anami. Badaiyatu sokhihi ila sakomi dawamu mudah
matin wa tawamu wa ta'in wa idkhalu ta'ami ala ta'ami salasun muhlikatun fil anami badaiyatu sahihi ila sakomi tawamu mutah matin wa tawamu watain wa idkhalu to'ami ala to'ami nututi buka nulisi salasun perkoro telu muhlikatun bisa ngerusak fil anam pada manusia. Mak perkara telu bisa ngerusak manungsa. Badaiyatu sahihi lasakomi bisa menjadi penyebab orang sehat menjadi sakit. Ini penting nih, penting. Perkara telu ngerusakno manungsa. Tiga hal merusakkan manusia. Menjadi penyebab orang sehat jadi sakit. Nomor satu, dawa mumudamatin terus menerus minum minuman keras. Dawa mumudamatin terus menerus ngombiara minum minuman keras. Sing nomor loro, wadama watin bolak-balik kumpul lembek bojo. Rong jam kumpulne. Tupeh manten nanyar wae. Di stop Bu, Mas leren sik ngono ya. Sampeyan gak apa-apa, sing lanang gelis pedhot butunge. Wadama watin nggih akan kakian wati kakian kumpul akan kumpul yo dina pisan po po setahun pisan mene tume barondo suwi terus oleh bojo. Wes nomor telu idkhalu tu'am ala tu'am. Mangan cik warek, mangan meneh. Isik warek, mangan meneh. Isik warek, mangan meneh. Kupi yang terjemai terlalu banyak makan. Nek diterjemah singkat satu terlalu banyak minum minuman keras dua terlalu banyak ya apa terlalu banyak hubungan intim nomor telu terlalu banyak makan itu malah jadi penyakit nah para ibu. Jadi silaturahim iku ndadekno tambahi umur. Tegese umur dawa. Umur dawa maknane senajan umure cendhek tapi penuh kanggo ibadah maring Allah. Pun ngeten mawon, muga-muga manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani Rabbi fanfa'na fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim
wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khuramatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'an lam tanihi fardudhu ilaiya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.